Gue Putu Kalipa. Sing marem kulon Putu Kalipa. Mas Dalkin bro, ayo cendri koi kemudian kompon ayo. Jangan terasa ya, Allah terasa. Kita ke sana juga loh. Kita foto lah ya. Jangan jadi ya. Belakangmu kayak wae nang kene Mas David. Dewi, ya wae nang kene. Es kumang di po. Neng kono. Enak ya? Enak. Pas. Jalan pirang gelas wae. Lah, aku parbi sambel josmu. Jangan lupa. Pawangnya tak pengen ngalih sih, josku. Sampun ya Gus ya. Sampun ya Gus. Manem. Lek arep Mas David iki. No. Nang kamera ya. Foto sing iki ta. Yo apa? Yo. Ini jenenge wong penembak. Aku ndrawani sing gedhe iki rapi iki kesel. Kita pawangi sebenarnya. Pawangi. Wis duwe password. Pasti nyekel gue ya. Pelan-pelan ku. Pelan-pelan. Oke. Lagi santai ya.